seger kaya buke ya. Iki buke lho iki. Niki ibuke to? Walah, yogone niki sing ageng mboten enten. Didelikne, pake ndi pake? Ya. Oh, pake kae. Gak melok joget to, Pak? Namanya siapa, sayang? Apin. Apin. Oh, Apin Ipin ngono ya. Ya. Yang nyuruh jadi Manggolo siapa? Mama. Mama. Oh, Mama. Oh, Mama biasanya sing ngakon sing di omah, ya toh. Madep sing di omah. Nah, terokne tante ya. Bapak, Ibu. Oh, mbahmu dhewe. Oh, mbah Ya. dhewe. Nek Mbah Kong, Mbah Huti. Terokna aku, Mbah Kong. Mbah Kung. Niki kula sampun dados Manggolo.